melintang jayu aku ngenteni tekamu hendaran miko ing angkasa nimas sentakok kepewartamu ku eling cahayu sumadeng rasane hati lintang iwi nimas tresnaku sundul wiyati semono janjimu diseni megakar tiga kairing rasa tresno asih yen ing tawangon melintang cahayu binarung swaraning ratri nimas ngenteni bulan datari dinampi suwanten masipun Trianom lumantar campur sari Dewa Ruci derek mangayo bagyo Bapak Suwito Pairah cahayu aku ngenteni tekamu marang meko ing angkasa nimas suntako kepewartamu cahayu sumadeng rasa ning ati lintang ngiwi-iwi
Mas Trianom ngaturaken yen ing Tawang. Ya. Karena kesempatan di siang hari ini Dewa Ruci, ayo cok, masih Primo Laras Group, Padang Cilang video syuting, streaming, Pak Mudin saking kalangan Gemolong, Sragen, oleh, campur sari ini apa ini? Dewa Ruci yuk, Ayo
dawuh saking Bapak Sumari sugeng midhangetaken tak lela-lela ledung ika ayo Dek sekese dawuh saking tuan rumah katur keco tak tunggu dawuh saking Mas Pur orang lindur monggo Mas Pur tinggal mriki
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa randikit ora ndeyang buka sithik jos mangku pura open BO tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae ayo